iki durung ana plakate, wis aja nyocet ae. Kono kepin golek tombo ta gak? Iya. Iki cek aja tali Iki sik kurang setengah wis aja ngomong ae. wis menggos ki lho. Anggitmu aku dhisik gak menggos-menggos ta yoan. Salah ya Allah. Loh, dalane kok ngene sik kurung ta iki. Cek, pergi lu. Sik, watok aku e. Sik aku pegel. Yang ngene iki Ya Allah. perjuangan iku bojo. Lah ya wate tibake. Surut. Ya wis ya. Wis dalane koyo ngene wong pancen nang tengah alas. Ket omahe ku lho. Ku lho ya iku omahe. Oh, lah ya Nang tengah alas omahe kuwi. ini kudu ya opo iki. Iya, tapi mau anjur. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Gus. Waalaikum, Gus. Waalaikumsalam. Nggih, monggo. Deraken, monggo. Monggo pinara, monggo. Lho, Gus, kula ngeteraken kanca kula, Gus. Nggih. Niki lak kate ngurusi napa? Bojone sih, kate jenengan wingi sih. Nggih, boleh. Pun ketinggal. Jenengan melampani iki wae kula semerap. Amane Dugi gon. bojone napa, Gus? Jane bojone ku sayang kali Dek. Jenengan niku gampil urusan. Semerap kali kula mawon. Kula tingali ndugi banyu niku ketinggalan. Lha napa, Iki lho Gus? sampe tingali. Semerap mboten? Boten e. Nggih, kula tok semerap. Pokoke nggih kula jamin-jamin. Semerap. Sampe tingali nih semerap. Mboten ketinggal jenengan kula tok mawon. Nek urusane damel bojone jenengan ben kepet-kepet malih jenengan. Pun manut nggih. Kula tingali. Sekedap. Kok sang ngene-ngene bareng sih, Gus? Cek mandi. Ya terus Jenengan aku. padose kula tinggalane dugi kartu listrik gunung ya. Jenengan iki napa? Oh, Ya, persyaratan iki napa mawon sampean lengkapi nggih. Kula tinggal. nggih, Gus, nggih. Sampean milih, Bang. Bismillah. Loh, Lu ala cilik malih niki kadose Mbak Mita wingi kadose ngene. Amal sampean kurang ya. Ki abang iki tandane ati. Atine seneng.